Sliring kuning. Ya kene nak. Nggih. Tak tulungi nak. Nganti kaya ngedono usuk wae ditulungi. Iya, ora lha ngene iki lho. Bapak Ibu ben mirsani nom-nomanku mbiyen ki ngene iki. Ambek ngilo. Ora mungkin nom-noman kon kok tuwane dadi kaya ngene iki ki. Lah mbiyen ya rengi-rengi ngene iki bareng ketemu jenengan dadi mblungkrak kaya ngene. Mangsane iki ya aku pokal kok sing gawemu. pokal gawe. Mbak Elisa. Sugeng dalu, Mbak Niken, Mbak Bao. Nggih, dalu. Sehat. Ketemu melih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngopo, Kok Pak? kademen? Jenengan kademen ta? Ngopo? Bayar. Diampit pinta kademen. Ora aja ngono kuwi, Nok. Lah pripun? Jenengan nyekel sik kono. Sing mriki. Aku nek ayo duduk bareng. Nah. Mboten kuat. Babat. Kene Yo. nok, tengah nok. Nah, Anjir. kuwi sing dhuwur. Sundaru, Mbak Limbo, Mbak Cange. Nggih, Sundalu. Nggih, Wilujeng dalu. Ora awah-awah pul keturunan loro. Pak. Meriang barang kok isih. Ada yang beda kok iki. Sepertinya ada yang lain. Iya. Aku menemukan sinyal-sinyal lain. Biasa. Apa? Namanya kan anak muda belum stabil. Masih naik turun. Apane to? Angin banter wi goyah. Mbak Bao. Mbok yo kaya aku iki. Ngopo? Arep anak angin ribut ora bakat. Napane sik dereng stabil ki? Yo keadaan. Keadaane Loh, dereng stabil. biasanya kan ora yu cangik nih. Oh. Iya. Malah wong stabil. Oh. Stabil ora bathuk. Loh, aku ki le mangan ki geges kok. Lah ngopo? Ha entuk pangan ning ora kajen. Lho. Wong tua tekan bathuk barang. Ning nek ora ndek bathuk ya iso cilaka. Lah teke ning bathuk kok. Kene-kene nak ael. Turene Yo, kula- monggo. turene kula di tengah. Oh iya. Tengah jero jane no. Sing cilik ki tengah. Pripun Jane to niki? tengah ki ngendi nek? Tengah ki Ki kar madhep nang ndi? Lah madhep pundi? Munggah. Ngaten iki. ae kedo turu lekar. Ya ampun to. Yo. Mas Dalang wis sembuh to? Hah? Wis sembuh. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Emang sakit. Iya katanya sakit. Dilosor wis mboten sakit dilosor. Kok kamu Sakit ki tahu? nek kur sakit pilek kuwi umum, sing lebih parah ki nek nganti sakit hati. Kula wong iki los ora tau lara. Lah lo sapa wingi yo kejang-kejang ngono kok ya. Jare ngomong ngelos kok kene iki templeki barang-barang. Kok sapa? Kaya ngerti-ngerti ya. Soalnya melihatmu dengan yang lain. Iki opo? Kene-kene. Ya. Bawa. Oh bawa. Bawane dijak mboten. Oh ya. Bawa ngerit watu. Bawa Oh jeh. nadyan. Nongko diganti cakepane. Cakepane napa? Karo mirsani Mbah Baut, Anjing. nadyan wujude mung pleci. Ngono ya. Anjing. Ora pleci. Pleci iki karo duding bapakmu ya, Nok. Ngeten iki. Heeh, yo. Anjing. Ora kuwi dekuku. Ungu dirkuku mene. Yo. Nat. Nadyan wujud temu pleci. Ojo manut. Tenan. Lah pripun to? Tenanan. Ngawur. Lah kula manut. Kowe ora ngerti rasane pleci to. Pleci barenge cilik ning ganter nok tekandane ra. Malah lincah ngenang iki. Tenanan lho kuwi. Lah iya masa. Gila anak wedok. Kowe ngingu podang muni kur pisan pindul nek pleci to. Kepiye unine, Pak? Pleci. Nek podang pripun? Podang ki yo Put. yo ora kok yo. Peksi no, peksi aja diganti ya. Wis kolu. Mau yo, jujune sego.
Kowe apa kaya kombang. Tak goleke ngeng mulutne. Aja ganggu to, Pak. Natos wetengmu kuwi gak ana obat pulih. Men ngopo? Ben iso cenul-cenul. Obat Iki kuwi kira-kira Wis genah nang kowe rasa. kira-kira weteng repot iki rasa digawa. Atos wetengku. ki nganggo obat Pulih. obat pulih sing jenenge Bleng bleng bleng. Yo. Agawe telining Kaya Dursasana. Mbak Baut mimik sik, mimik sik, mimik sik. Atokku bablas. Apa? Mimik sik. Gue ayo. Iki lho. Jangan no. Ganggu Itu kan sik. itu kan bagianmu. Oh, nggih. Kamu yang itu. Ya. Mbak Mega yang ini, kamu yang ini no. Sudah. Ibu sampun. Sampun. Kunci. Aku ya Jenengan? untuk bagian. Sampun. Nggih. Aku ya untuk. Oh, nah. Mbak Baut. Kowe ora entuk bagian. Nganti kaya dagelan tipis ya sama dhewe no. Apa-apa kon jagake. Jebulane iki nganti kaya bagiane sithik. Ngene iki lho nek wong sugih iki. Lho. Enak apane, Mbah? Enak apane, Mbah? Panas jebule. Jebulane iki sangu dhewe. Lah njaba ki anyep barang takno malah maknyas. Anu Mas disut iki oh. Wow. Terangane dipencet ki iso So makdung ngono. Beda karo nggon aku. Niku ngene sinten to? Lah yo nggone pakamu no, pakamu jenengan. Iya. Kok iki ketake ngene kula wingi to jenengan sile. Oh, bener. Gunamu Iya, Pak. ping. Ben aku kan pink. Lah iya. Ini warna kesukaanku lho, Mbak. Itu. Heeh. Ya tuh. Nggo aku ya. Masa ora modal kowe ngono. Iya. Terus warna kesukaan apa-apa entek dadi jalukan. Iki tarewangi olene masane iki. Online, Mbak. Online. Lewat HP iki lho. online. Lah ya olene iki. Lho. Jari barang ki warna kesukaanku lho. Wih, Cukup jare kuwi cukup orden. jari nek kowe seneng nok. Lah terus Jadi barang-barang disenengi. No, rangkepan iki yo Delok rangkepane, delok rangkepane. si anu tese gambar janda bolong. Kayak situ ya tinggu. Aja tak angkat, Bu. Aja tak angkat, Bu. Wine oleh. Saru lho, Pak. Iki awake dhewe ditenggani Pak Dalang Kondang. Nggih. Wonten Pak Sigit, Nggih. Pak mirsani nggih menika Kalian Kang Garwa. Matur sembah nuwun. Aku gumun lho, Bu. Lah ngopo? Lah nek sigitane semono kae tahune sepiro? Lho kudune sigit kan cilik lho sigit semono. Aku nyigit lombok cilik wis. Nyuwun pangapunten Mumpung eneng kene aku. Bojo kula sok keladuk ngeten iki. Ayo ora keladuk iki kur. Ngapunten Pak Sigit. Guyon mawon. Ireng manis. Ampun pasang walat. Ndredeg aku. Pak Gatot untung mboten kudanan. Wes begini iki kejutan. Ora kalap. Luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Nggih, monggo. Ireng Halus manis nyangsep Sapa kowe ngono kuwi? hati. jos. Wasuenggon kula Golek isi podang jenar. Kowe baku, Tangane tingene. Ibu bungae Don. ati
digongno. Cedak ono no. Nyanding. Ngopo lho jenengan Mbah? Niki kepripun buke? Pake niku. Iki lho konku gandul Yo tak dukke siji, loro, telu. Nah, wis. Amit. Dicantel. Ayo no, nyanding bison. Nyanding. Nyanding sing anu ngene kuwi ya. ngenge ngono kuwi no. Nyanding. Nyanding Bisa dadi. Oh enggak iki. Ra iso Jawa. iso. Aku ya iso lho, Pak. Coba. Tombo. Iki ora tombo ning ngono ki ombo. Niku yo. Mangga padha kuning katur. Padha kuning katur monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek isih kang sayang ngobeng-ngobeng mideranggon golek rasa esok awan nganti maneman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencoh ning kancangan tak rindik saka kateman saraping ngoceh dheweke malih Kae tak sawang hamba aja ngece Undang kuning agawe pikirku Leret ireng tak sawang tambah manis Ibu bunga yen lakon nyanding sliran
matur nuwun. Nduk. Nduk, hati-hati kalau Tak tulungi. Nggih mikir di anu awas nah. Oh ya, gitu. Wah, perhatian sekali. Biasa. Aduh. Andekno aku ki nek karo jenengan lho, Pak. Arep munggah medun galengan ya tok-toke wae. Iki gur munggah panggung semene wae, Mas langsung hati-hati Nduk. Aku ki lek kurang memperhatikan kowe ora mergo ora seneng. Lah mergane Mendidik bagaimana menjadi wanita yang kuat. Kuat karepmu ora karepmu. Mendidik bagaimana menjadi wanita yang kuat. Nyatanya aku saiki kuat tenan. Coba. Oke. Wah, yo lho. Gara-gara didikanku lho. Bandemke wae sisan. Bandemke dengkul mlecet. Mangsane kok yo. Lho, didikan saya. Ki nek ngamuk, wah piring tek barang-barang tek. Ya. Jare kon kuat. Maksudnya kuat ki mandiri, Bu. Iya. Biasa to nek usia ngene iki yo isih hati-hati. Manjat. Penono ngrip 50 45. Sandung diblas biar kowe. Ya ngono. Wonten dawuh, oh nggih. Pak Lurah nyuwun pangapunten. Amit sewu nggih. Mas Dah. Matur sembah nuwun Pak Agus, Pak Lurah. Sehat-sehat? Alhamdulillah. Bu Dewan, Bu Dari, sehat-sehat? Alhamdulillah. Mbak. Sehat-sehat Pak Lurah. Bu Dewan sehat. Lah, endi kena? Pak Lurah sehat. Bu Dewan sehat. Tasih sehat Pak Lurah. Bapak gawe. Lho, aku sehat. Ada beda. Nah, ndek iki rekoso lek menjemput rezeki iki. Anu Badal pundi apike? Rasane abut niku. Ning butuh kula niku jan ajreng niku. Bagus nggih, bagus Pak. Nggih, bagus nggih. Menika ingkang ngawe. Kae mesake baut ngono. Yo nggih. Nah, mesake teko jare. Mosok semene teko kaya ngene iki kene negur kari yo. Awas jenengan Pak, matur sembah nuwun. Dawuh menapa Pak Agus? Oh, saking Pak Narto Raweng. Ngopo kok njero nesuwe? Nyuwun lelagon kembang rawe. Katur sedaya warga masyarakat Bukir Sari nggih. Matur sembah nuwun. Sehat-sehat Pak Agus nggih. Nggih. Sehat-sehat. Ora mempan. Ora bakalan. Sehat. Wulang nggih, Pak. Pokoke sing penting ngodinunga penting paringi sehat. Sampun badhe mriku. Kula nek mboten enten tinggalane niku gampang supen ya, Pak. Niki lho. Lah kowe lho ditinggali. Nggih, matur nuwun. Kula karo wong wedok ginuk-ginuk. Wong lanang kur kon ndongakno. Wong wedok saut. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Napa niku? Menika wonten katresnan saking Pak Lurah Baleharjo, Pak Agus Sulistyo AMD. Lagonipun Gugur Gunung. Salam kagem sedaya warga masyarakat Baleharjo. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat, guyub rukun, ayom ayem toto titi tentrem. Amin. Matur nuwun Pak Lurah. Keterbukaan transparan. Matur nuwun katresnane mugi berkah barokah lancar. Pun lintu kathah. Kula nderek bingah saged mangertosi menika nggih. Menika saking Pak Narto Raweng ugi peparing matur nuwun katresnan kula tampi. Dilumpukke Bundari kathah sanget. Nggih. Wis engko dindum bareng-bareng nggih. Nggih niki saking sapa niku Bundari. Niki Bu Dewan Bundari. Lah yo dingge sinten niku? Dingge umum. Niki mangke dingge umum. Niki dingge sinten Bu? Oh, lara umum tenan to. Kangge niki ibu-ibu Waranggono kalih
Mbak Niken Sarinta. Eso mboten kok. Nek Mbah Baut turene mboten sah, mboten. Sarujuk kula sarujuk. Sarujuk. Mergane jenengan pun entuk bagian dhewe. Sing Napa? luwih akeh lho. Oh, langgre ngono kuwi ya kurzong meneh ki nggo aku ya. Pak, tenang lho tak bagei. Nyo. Gusti Allah 2000. Nggo parkir. Ya engko ning nggo pipis lho 2000 ki. Kan Heeh, wingi aku pipis di 5000 ke ora nang susu emang pipis meleh mamon mbah nukur tangene. Men genep. Niku kudune anu meng ping kalih bah ning turah 1000. monggo ingkang pundi rumiyin, ceket wedalipun. Nggih kathah pamungkutan. Ukur gunung niku wau terus kula ajeng napa interaksi kalih panjenenganipun Ki Sigit Ariyanto. Oh, nggih. Nek kersa lho nek. Oh. Interaksi iki sing go nyambelke to, Bu? Interaksi. Oh. Interaksi ki tegese wawan pangandikan. Oh. Berkomunikasi. Oh. Yo Mas Oki yo di buka bonang gugur gunung. Yo. Oh. Kur iki buka yo. sampun kawula pinanggani. Tersembah nuwun ya pun katur. Apa ya sida? Sida. Ya. Disepati supaya nyedak nggon sinden mbah ya. Ya, monggo. Di anu mawon, mriki mawon teng mriki sinden menika sepatus. Napa niku jenenge? Ketinggal teng kamera. Ya, sepati Mas.
pripun iki Mas Mriki Yusuf? Pak, mangke ndak dicandhalke kados kula mriki mawon. Lah kula niku pengen tiru jenengan men dicandhalke. Ampun. Jenengan iki kurang ngrasake. Candhelke gek kudanen lah nek panas pito gek garing. Wilujeng dalu Pak Sigit, Pak Dalang sehat selalu. Pak Ige. Nggih, Dik. Yusuf. Nggih. Niki Yusuf Mansur napa Yusuf Ansor? Mansur. Lah teneh kula muring-muring ngoten niku. Nggih. Yusuf Mansur ki sing nyanyi. Iya. Nggih, dos pundi niku? Dos kalih bungkus mawon. Maksude. Niki sing ngriweke lho bojo kula niku. Lah kono tekon dos pundi dos kalih. Ya sing diareng griya. Nang sik kae. Amit sewu jenengan pangandikan rumiyin kene kok ndak ganggu iki nek ora diamankan. Mboten lho jenengan. Pak Murbaut mriki. Mengke ndak ganggu jenengan. Tak mriki mawon. Pun kula aman. Kula kajeng di pangku ndak bayar mangke nek lungguh dhewe. Oh nggih. Lah iki ular-ular napa? Wah, lha kok nyokot ten ular barang. Maksudnya paring seserepan ngono lho. Oh, Nggih, mboten wancine nek paring seserepan. Oh, nggih. Kula nderek bingah. Nggih. Panjenengan sak rombongan pokoke napa nggih perkembangannya luar biasa. Alhamdulillah nggih. Sembah nuwun. Wong Dik Yusuf niku sak anak kula. Nggih malah tuwa anak kula. Dadi niku saano angkatan putrane. Nggih. Aku ki tawur 3 Kula SMP. kelas 3. Anak kula pun kelas 3 SMA dados. nggih. Nggih. Kula nggih melu remen ning melu was-was. Kok was-was pripun? Masalah Wala kurang ajar mau tak jagal Bocah persen. kok ya dicencang senen. Pancen cah semonten niku lagi lucu-lucune. Nggih. Kula ngompol men mboten krasa rika kok. Maksude was-was pripun? Melu remen mergo Dik Nggih, Yusuf nggih. Ansor dalang yang sedang viral. Iya betul. Nah, Nggih, nggih. sing was-was kula niki pripun niku carane Dik Yusuf supaya iso njaga nika. Lah niku sing angel njaga. Nggih, leres. Maka dari itu saya sudah senang nih. Mula nek mayang ya gamelane kudu apik, sone kudu apik, wayange kudu apik. Itu syarat. Nggih, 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 nggih. Engko nek nganti mayang kok blandare pring tak paido. Oh betul. Nggih, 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 nggih. Karena Mayang kok ora nganggo son. Wah elek banget. apapun yang terjadi kan Dik Yusuf Ansor sudah dipantau seluruh Indonesia. Iya, bahkan malah dunia barangkali. Nggih, yang perlu nggih. Pokoknya mayang apapun yang terjadi, mbok tanggapane pira wae gamelane kudu apik, wayange kudu apik. Pokoknya mboten gagas sindene kuno apik, badi. yagane apik. Itu syarat wajib. Matur sembah nuwun. Nggih lah. Niku kan sing karena kula mboten waido nek Dik Yusuf kan tesih SMP. Nggih. Pikirane sing mulah malih tergantung angin niku jenengan. Lha nggih. Dadi tesih luabil. Nggih sing penting ampun mikir duit sik. Oh, Dik Yusuf. mboten Ampun ngono. mikir duit sik. Sing penting mayang tur napa niku nggih dipersiapkan betul. Dipersiapkan. Sesuk lakone apa iringane adegan 1 apa 2 apa 3 apa niku konsultasi kalih pengerawit. Niku secara teknik ning secara napa nggih? Dalang niku pancen nggih mboten angel. Mboten gampang maksudku, mboten gampang. Sing angel untuk ngrekso keutuhan rombongan. Rombongan iki sing pun sae pripun carane supaya guyub rukun. Nah, supaya kaya sepele saweran niku barang riyen rombongan kula nate bubrah gara-gara saweran. Oh, lah. Lah niku. Niku teng pundi mawon mboten wayang, mboten dangdut, mboten Kok nek nganti bubrahke kula malah dredeg kula. Barang tekan saweran mak lir aku. Lah nggih. Aja nganti gara-gara kok ngene bubar mawon. Monggo. Kula manggahi 4% mawon, nggo. Padha wae to ya. Lah nang ijazah meneh jamak ya aku. Nek saged niku dalang ora usah melu-melu napa njupuk saweran. Wah, cocok niku. Yes. Nek kok ngene kok sarujuk. Lah sudah kena no. Wah, niku nganu niki menurut kula soalnya ndak saweran dikelompokke dienggo yogone ngoten mawon dalang wis tampil gagah yen perlu dalang malah nambahi saweran. Nah, cocok setuju. Yes. Aku setuju lho, Mbah. Terus iki nek ikhlas lahir batin iku menambah ganjaran. Nah, nggih.
Jojo wingi ditambahi tekan omah di WA. Gure tok-tok Luhut iki balekno. Ya ora ngono. Ngono kuwi. Ngintik balekno. Nek saweran niku pasrahke sinden karo pengrawit ngoten mawon. Pun ben didum sak karepe mumpun. Terima seragam ngoten iki. Bintang tamu mboten sah mesti. Bintang tamu mboten sah. Mboten sah. Sarujuk Pak iki. Sarujuk. Nggih ampun to, Pak. Mengke kula bagi 4%. Sida kebagian deh. Lah iya. Nggih. Pokoke nderek remen Dek Yusuf harus dijaga stamina, kesehatan dan yang penting sekolah. Sekolah terus sembah nuwun sanget. Insyaallah biasa. Konsisten. Nek bar mayang bolos mau tetep mlebu. Oh, insyaallah tetep mlebet marwa dengklak-dengkluk niku tetep napa ngelmu pelajaran niku aja nganti ketinggalan. Lah ngono kuwi mayang karo dolanan HP ndak entuk ngono kuwi dicorak aku. Niki nyimak streaming. Wah ora usah disimak, streaming ora usah disimak. Niku sing streaming wis diurus streaming pokoke fokus mayang. Ngono kuwi. Betul. Betul. Kaya kula ni mboten tau buka HP kula. Nah. Wah, tertib berarti. Mboten enten paketane. Mbah, HP ini didol kudu paketan. Terus nanti tiga paketan ra di HP. Nggih, kula tingali teng YouTube nggih, wah luar biasa dan alhamdulillah niki saged napa nggih sowan mriki. Alhamdulillah. Nonton langsung ah. Alhamdulillah Pak Iki. Iki napa nuwun sewu apa napa ngelengke napa to. Mboten sesuk ketoke nganu napa wayangan teng Ngawu Playen mriku. Oh, alhamdulillah. Oh nggih. Nggih namung ngemutaken beda menawi ngringgit mboten sah ngurusi saweran nggih beda. Kula mau ngelingke dalange. Ngemutaken nek kesupen makin ndak. Saweran niku duit panas tadi. Nah, nggih. Mula kula anggere napani saweran beto es batu. Kajenge adem. Nggih, sing penting anu Mas Yusuf ngayugjane diketokke. Oh, nggih, iya. Soale nek teng YouTube kan kathah dalang-dalang sing wah wis garapan Solo nang kaya ngono lah. Penonton banyak yang rindu. Oh, Yogjonan tapi digarap, Yogjonan tapi nuansane Jogjanan itu yang dikangeni masyarakat. Nuansa klasik. Iya. Mboten kudu klasik ya garapan monggo tapi rasane Jogja niku tesih ngoten. Nah, so kula nyimak wah iki apik, iki wis masuk, iki ora ngoten ta. Mengke nek liya wektu nek jagongan tak kandhani. Nggih. Mun sip luar biasa nderek bingah. Pokoke terus sembah nuwun. Sekali lagi tepuk tangan untuk Ki Yusuf Ansor. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Ikit awit seserban pun ular-ular apa niku jenenge paring support dukungan kalian kula sak rombongan iki sing penting rukun kompak nderek belajar menika. Nggih. Kula sak rombongan niku kalih panjenengan nggih dereng ibaratnya dereng wonten sak kuku irenge. Wah, sami mawon coba sakniki. Sami mawon. Mboten enten bedane. Mun sami mawon. Kompak kok ini kula remen pokoke. Pokoke paling kula nek mayang mbuh nyewa mbuh gamelan dhewe sing penting alate apik. Niku tuntutan utama. Penonton ora gagas iki. Insyaallah. Tuntutan penonton tuh tampilannya perfect bagus, yogane kompak, gamelan wayang sound system bagus niku syarat wajib. Nggih. Kok dalange Ki Yusuf Ansor kok sone nging ngono ya wis ora masuk. Ya. Nggih ta? Insyaallah. Ya. Sindene nggih pun sae, minimal nggih 6 ngeten iki. Nggih. Pun sip. Niku senesi